Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Masih setia di jalur singkal bersama jejaka kita, Cak Ashurin. Yo opo kabare Cak Urin? Alhamdulillahirabbil alamin, sehat Pak. Berangkat jam berapa Cak Urin tadi? 5:30. Loh, pas ya. Aku lihat kok. Wah, iki koyo Cak Urin iki. 5:30. Tapi tak kejar ke sini, enggak lah, aku kepingin ke sawah dulu. Kira ternyata ada Cak Saiful. Iki Mang udah dapat berapa lari? Banyak Pak ya, tinggal ini sama itu. Terus istirahat. Oh, backlight. Nah, ini si Rambon ini ya. Rambon. Si Rambon sama Mama. Merah. Si Mama itu, saya manggilnya Mama. Loh, iki lho kulitnya sampai kayak gini iki karena sampai berintik ini iki laler lah. Laler Pak. Digigiti laler. Niki dereng kula obati, dereng tumbas. Oh, tapi memang ono kulitnya sampai apa? Kalau digigit lalat itu kulitnya sampai kayak ngono. Nggih wonten, nggih niki lho. Kaku malian. Nggih Pak, kaku lho. Gak selemes sing normal. Enggak lho. Oh iya. Iku dicakoti laler. Laler. Laler iki ngisap ya lek sing di jenis ngene iki yo. Nggih Pak. Oh, Kan padha mana kabeh isan, netes kapel. iki ngisap darah lek laler sapi ya. Nggih. Oh. Mboten tiyang nggih sami mawon. Oh, laler iki masuk nang wong. Oh, sange kan kene ndang digusak ya. Nggih. Terus jumlahnya gak akeh. Lah iki jumlahnya akeh yo. Oh, ini. Mulai lah. Nah, ini endi omahe, Mas? Lugur. Nah ini sang pemburunya mau pindah posisi. Buru macan. Suasana pagi tengah siang di timur lereng Arjuna. Itu gagahnya Gunung Arjuna dan ini gagahnya Arjuna muda kita. Oke. Gini. Iki kok tuwa ya anu nih. Taman bongkok apa? Taman gulut. Oh, ya. Taman gulut. Soalnya iku diukur pas di si apa? Lari ane. Tebu nggih. Biar gak nginjak-nginjak ya. Nggih. Iki tebu wis umur pira, Jak? Sekitar 1 bulan, Pak. Oh. Nah, ini kalau saya ngikuti Cak Urin jalan di tebu yang ukuran sekian ini, saya pastikan kaki saya nanti saya cuci kaki itu perih. Karena pasti luka. Adik kalau mah gak ketok wong lor wong Prodo brojol. Kanok blasa. Untuk wonten niku ketok ketinggal tiang kompres. Wis wayahe ponjo paling ya wong-wong ya. Nggih, Pak. Wayahe. Nek ponjo lompok wayahe. Heeh, brojole wis mari. Ini istirahat. Iki mang ngasuh ping pira wis Andi kok? Ping kalih, Pak. Ping kalih. Oh, mulai isuk mang wis ngasuh. Nggih, ngasuh rokokan. Ngopi. Yang Nikmat mana yang kau dustakan, kawan? Alhamdulillahirabbil alamin. Tuhan sudah memberikan, Gusti Allah sudah memberikan segalanya kepada kita bangsa Indonesia. Kalau kita kurang bersyukur dan menjaga kelestariannya, maka kita disebut manusia kufur ya. Gak syukur nikmat, berarti kufur nikmat ya. Kufur. Tidak mensyukuri nikmat itu namanya kufur. Itu bahasa Arab. Lek basa Jawane ono kurang oleh matur nuwun marang Gusti kang murbeng dumadi. Ngono lho, Lur. Cewek kawung bedah pinggire. Hatine lewung bingung pikire. Loh. Nah ini pohon petai. Petai seno Mak ya. Heeh. Iki mek sapa ya, Cahur? Tegale. Nek apa Marjono. Oh iya bener Mang. Eroi wong-wong. Dik ngene Abah ngono. Sinten? Ya Saiful. Oh nggih. Saiful. Infone kan ngono Mang teko wong-wong. Tak cari pelan-pelan.
Aku naik dah kok ketok gremet. Dalem mriki nggih saged. Aku mang ketok gremet tak goleki dalane. Nek kono. Ana dalan sing apa? Lebeg ngono lho, ketok gasik ngono tak lewati. Konsul kapan, Pak? Wingi, Kalau wingi. heeh. Oh. Sing bocil ngasuh ya. Nggih, Pak. Tuh. Niku bagale cedek-cedek tok ae. Oh iya. Nek kadoan sakaken. Kapan ini melahirkan ini? Waduh, tange, Pak. Hah? Tange. Lah ini gede no wisan. Belum ya iki ya. Waduh, warep, Pak. Oh, ini karena kenyang. Cak bedane kenyang sama hamil iku di mana lek ngiten ini? Hamil muda apa hamil tua? Hamil tua. Hamil tua nggih pun gede ya, Pak. Oh. Susune pun ketinggal, Pak. Oh, bangke. Nggih. Tapi lah hamil muda. Hamil muda mboten ketara. Oh, gak ketara ya. Ya sih tetep bohai ae ya sih. Tetep seksi lah ya. Ibarat uang lek mentang no. Dan gelem-geleme ya lek menteng nom iku. Lah lek sapi ngene iki ya, iki kan kawin suntik ya. Heeh. Lek anu no sampean iki bebet apa waktu iku pesene? Brahman. Yang buat Rambon ini. Nggih, Brahman. Nah, terus Rambon kan punya cula, sungu. Nggih, Brahman kan nggak punya. mboten. Lah. Oh, Engko cukule separuh sungu. nggih mboten. Nek anjene identiken Brahmane nggih tumut mboten kathah sungu. Oh, lek identik Rambon. Wonten sungune. Oh, tak pikir perpaduan akhirnya cukup sungu tengah tok. Mboten. Kayak oma ya lek sungu tengah tok. Pada, Pak. Kayak pada. Iya. Mboten, Pak. Lah Brahman itu kan nggak ada sungu atau culanya. Nah, ini dia kan ada nih. Oh, Cak, ternyata yo sungu ning ini lek di kertas gosok ya apik yo. Lho nggih ta. Oh, Nggih. terus dipernes aku delok di TV itu. Nggih. Nah, ini mulai beraksi si doi. Miku awak tang kopi, Pak. Noh legi. Wek Riko wek Saiul legi. Lah nek pahite waduh ora kolu. Wong sapi ayaman kayak pahit kok. Oh, beli. Lho, legi ta ana kecape. Ya iya sih ya kecap. Lagi asin ya lah. Nggih ta. Kecap asin. Kecap asin. Nah, saya akan bergerak di pinggiran saja. Ya. Daripada Ya. luka. Bongkok iki, Pak. Bongkok aja nengi. Bongkok. Oh, bentuk anu nih, tameng ya, kayak tameng ya. Nggih. Oh. Digolut malih, dibalekno maneh mari dipepeti. Oh, ngono. Iki mindoni apa mentelui, mertelui? Mindo ta, Pak? Mindo ya. Pak. Tadi mindo tadi apa? Mindo tadi. Oh, gak sampai telu ya. Ora sampe, Pak. Pak Usman blok dia. Kulon, aduh ora pati paham aku. Oh. Tapi lek dikeker teko dhuwur ketok. Ketok. Anu namul gentot yange wau. Oh, ya krungu. Krungu nembe tumbas kok gentone. Wah, anyar. Nggih. Wah, ini keren ini. Nah, karena ini musim hujan, jam segini udah mulai bertata-tata itu di Gunung Adira itu. Nggih. Udah mulai menata diri itu. Waya rendeng, Pak. Heeh. Oh. Nah, kalau ini jam 9 apa jam 8 ya ini ya? 9. Oh, wes jam 9 ya. Jam 9-an iki kan. Saya tadi itu agak kesiangan sehingga ketemunya beliau-beliau ini jadi siang. Pulau kita dangu, Pak, nang Jogja. Enggak lah, mek rapat tok. Alek suwe lah
gak mulai jenenge. Iku Jogja sebelah pundi, Pak? Jogja sebelah pundi? apa ya ora apal ya aku. Mlebu langsung golek hotel wis. Rapat di hotel kono. Ora metu-metu blas aku, panas males. Wis di jero hotel tok wis. Golek hawa adem. Nggih. Nah, karena tebunya udah tinggi, perih di kaki. Pakai celana pendek itu. Nggih, enak nang celana pendek. Heeh. Kok etas digula tetes sing dhisik ambune iki? Nggih. Pilihan niko, Pak. Oh, Nggih kali niki. oh makane ya ambune ya. Nggih. Seneng gula tetes, Apa ya urun? limbah micin. Oh, limbahe micin. Mas cair, Pak, jenenge. Heeh. Oh, limbah pada saat proses gawe micin iku ya. Nggih, limbahe. Heeh. Nah, kalau di seberang sana itu rata-rata yang brojol orang orang Prodo Singosari. Nah, nanti sana itu seberang sana orang Supit Urang. Lah sini ini orang Glugur. Tapi karena orang Glugur ini lebih banyak pesingkalnya, jadi juga sampai ke sana. Cuma nggak pernah ke sana, nggak pernah ke selatan. Ini tebu sudah segini perih di kaki kalau ngikut. Kalau masih pendek itu, saya ikuti. Ini saya balik sambil nunggu di utara. Berteduh nih HP-nya apa? Nah, ini udah balik ini. Iki koyoke wis mari dikowak cak ya. Wis mari dikowak koyoke ya. Nggih, Oh. matur kowaan. Heeh. Ngelilir digolut ya. Mari ki wis gak ono proses nguruk meneh wis ya. Matur wonten niki pun terakhir. Oh. Tebu kene iki gak diroges sak ya. Oh, nggih, mangke ana pun rada dhuwur. Oh, lek rada dukur. Nggih. Berarti lek gak rogesan iku gak di rumah anjene ya. Nggih. Males wonge ya, wegah biaya yo. Kalau ngadane kula niku kok mboten kula roges. Lah ya wegah ngetokno biaya ya. Nggih, damel BP ta, Pak? Iya ya. Ngeroges iku buruane padha ambek wong Pak. Wah, mboten. Nek roges kan rezeki Dek. Saya batangnya. Heeh, larang di anune upahe. Hah? Mahal mana upahnya? Sama aja. Oh, sama seharian soalnya ya, setengah hari ya. Nggih. Sak beduk istilahnya ya. Nggih ta. Nah, Ya. ini sudah sampai di pemberangkatan awal. Demikian sahabat Kanyawara, video kita bersama jejaka kita Cak Azurin. Matur nuwun Jaurin. Nggih, Pak, sami-sami. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila wa mutariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Rahayu. wabarakatuh.